Kali mau dulu ya, bangun ke ajeng dalam. Bapak sini. Kalau Mas Dani Pak Mon, Pak Mon nggih. Pak Mon, Pak Wong. Arum arum lumranggang sekar gadung menyang Sri Gading renggang ing Taman Sari sop sarine bareng pindho sabdane mono mangsa santi jaya jaya binarya regenging swasana kula nyuwun lancaran mudang anak lancaran mudang anak mara loro manenci mara loro malu maro nanononde nanononde nonenon tak kudang anak wadon aja mung pinter guyon tumindak sing maton gayuhan supaya udah anak lanang aja mung tansah kembang kowe tak gadang-gadang besok bisa berjuang labuh negara kanggo mulyane wong tuwa ditata lan prayoga dimentali sambikala monggo Mbak Tati Kalau Mas Dani Pak Mon, Pak Mon nggih. Pak Mon, Pak Wong. Pak Latimun nggih. Pak Mon enten pinten, Pak? Kalih, sing setunggal. Pak Boyo ingkang Bapak Ibu Pak Boyo, Joko Boyo. Pak MC. Ingkang pundi? Niku ingkang nimbali kula lho, tapi ya Allah. Nggih, monggo Mbak Boyo. Pak Joko Boyo. Monggo Pak Buaya. Pak Buaya, lha lek di bahasa Indonesia apa? Oh Pak Buaya. Lek Jawa apa? Boyo.
salah radio pemain. Nggih, boten. MC mana lho? Pangapunten lho. Pak Yo. Pak Dukimon wis salah nomor Pak Katimon lho. Riwayat Omah Suwo. Jan ngetren wae. Jackson ini mbak. Nika kulinane Mbak Tati ya kuwi. Sampe dalu. Hah? Ah iya. Ulangi mbak. Rakwawa rasane nanjak branti Lah mboten kuwi nggih grayah-grayah niku akhire. batem dedet tanpa lampu Niki gilir apa pulsane entek ya kira-kira. anane among konang Dewas kula mak truwatak mboten bawa. Kok nah ya kok sekonang to bae. Lah nggih. tanpa lawan tanpa lawan tanpa lawan aling-aling nganggo sarung kurang dek Mboten apa-apa, Mbak. Kenging udel berarti. Pak Budi, mboten lho guyon. manuk sriti padha nyawang nganti sirna tetep langgamipun mangke nyuwun Mbak Artati kalian Mbak Fitri Sak lempongmu lho engko pokoke. Ajar terus kok. Sak lempongmu. Tekan subuh. kok ketemu aku ben aja ning YouTube Pak riwayat Omah Suwo buka cerita wong yen lagi gayung ana panggonan kang ento aku kowe bisa kandheng rasa pawitan ati suci dono rasa wis nunggal sawiji wis pokang tetap prasasti wirang isih padha dilakoni
Ibu Budianto menika nyuwun ilang kalung gilir gumanti ingkang kepareng ngaturaken Mbak Kusmina kersane lerek nggih Bu nggih kersane pripun mengke mawon lho gilir gumanti Mas ngadeg terus lho ora betah nggih alhamdulillah jan kudu manggung ya ini saya ini mengke mana sing nggih jatah yo jemege ki yo ngene nggih wis to ayo boe nyanyi kok dikira ora iso nyindek niku ngono lho kok rene yo ayo bendaram mbok kuwi iso nyindek kok dasare yo dalan standar timpingan yo panggah telengae lah wong kula niku sing gawe kula larase niku laras nggih kula kaya salah satu bintang-bintang wajib
gumun-gumun. tansah mesem angguyu wong manis nyaketon nuli aku tiningane gleng ora tak gugu ora tak gugu aku Enggak menggoke niku lho. timbang ngambung ledok laden omre cunduk dinding ana piye lawan dinding iki Mas Jajan cunduk kuning sira nimas tak gawe-gawe wong kabeh orane piye ngono cunduk kumung sira nimas kondo arum kembang cempaka mulya sayekti kangge narya sada niki ilange gelang kalung niki kula ajeng nyuwun suwantene Bukus Mirah. Kesane mboten ngantuk ya. Nggih. Pokoke nadanto niku pepundhen kula jamane kula rekaman tumut Sukolaras ku mengene ora Bukus Mirah ngono rumah sakura. Niki kok isih eneng tak jaluk sitok. Saestu kok. Langgam sak derma kuwi nek ora Bukus Mirah rumah sakura. Ning ngeten mawon nek ngoten niki ilang gelang kalung sapa mboke? Mbak. Nah, terakhir kabak-kabak napa iki Mbak Tati. Sik to. Aja Mbak Tati kok nek njaluk tambah barang aku iki kurang genah oleh piro kok. Alen nyepahi kira-kira gur 5 ringgit itu gedung moral. Bapak Budi, Dalam. jenengan niku mboten piantun tipis lho. Nggih. Segek lho jenengan. Kandelmu jemeke pengaruh bare sesuk adil kok ora apa-apa. Nyatane gong sak menten iki pun umpami diaji ngoten pinten. Pun Lah duka niki. pinten atus yuta. Nggih, jare Pak Waris, alah dalange rada jemeke ya ben Pak ngobar adil gong ya ben. Lah nek bakul gong ora adil gong terus piye? Ya, niku lho. Wis Nggih. kok. Niki Bukus Mirah dengan mungkin bagiannya sak derma. Pokoknya niku langgam sak derma rekaman nek mboten ngentun niku tahun 2003. Mboten 2003 nambah niku swarginipun Mbah Bejo krawitane Sukolaras saking Madiun. Nek mungkin nek nonton maksudnya nonton kaset CD lho. Janji kaset CD mungkin nek nonton kaset CD ki judule niku langgam sak derma mangkene sing balung. Kira-kira ya sing enten mriki niki. Kula kalih Bukus Mirah nika. Eling zaman semono karo Pak Yadi kalih kondang-kondange Bu Purwaningsih nek mboten salah. Ning iki aku ora kuat ngundang Bukus Mirah tok. Mergo sing opahe murah. Lah nek kuwi opahe larang kok aku ora kuat bayar. Nur sewu padalan. Nggih. Bukus Mirah niku napa murah to? Bukus Mirah niku ya sedengan ngono. Monggo Mbak Tati niki mbok wedok, mbok anak kula niku nyuwun ilange gelang kalung. Nggih, monggo.
Saya mengi ketara wis sompak to. Hah? Ketara wis sompak. Kompak. Iya, Kompak. maksudnya kuwi lho. Kompak. Maksud kuwi, maksud iki gaya ngono lho, Mas. Iya aja. Iya. Kompak ngono. Mak Tratop. Kula ndredeg lho Pak saestu. Ngapa? Kula niki rasane iku udah lain daripada yang siang tadi gitu loh. Piye saiki rasane piye Oke. saiki? Anu apa? Pop. Iya nggih. Mboten. Ya ngono lho. Malih kaya Tresno ati pawitane
tresno ati pawitane bondo dunya kuwi dudu urane Kemudian kula bungkus mirah yang ngaturaken setunggal langgam Satremo tahun 2003 ya. Sarengan kadang-kadang laras memandang ing dalu menika. Suarane biyen ngangeni tenan kok ya. Sembodo karo piantune. Alhamdulillah sido ketulung. Ya Allah. Mangga dipun aturaken langgam Satremo.
Nah, cocok. Mungkin kersane berkahi. Lan napa lho, Pak? Piantun budaya niku mboten dadah isin niku nggih mungkin. Nuwun sewu, Pak Joko Jaya nggih. Kula niku jane terpaksa mriki niki terpaksa. Lah nek mboten niku lho, iso ora iso tunggu Mas Sinden ku 30. Dadi rasa ati digawani kula mengke sing pundi nggih kasih. Terus terang mawon. Genditane sih gendinge iki itu sama juga di Lah nggih monggo mawon. Lah dhewe tambah
nggih menika presiden ingkang nomor 1 Kanjeng Kilen Atman sinten, Mbak? Nomor 1 saking Saking Budi, Pak. Kilen Pak Budi. Leres napa mboten? Mbak Bung. Kula kakek. Ternyata hidup sami kalih kula. Mriko niku Kilen kok Mas kula. Warung Mas kula nggih. Lah nggih. Apa ngawet wong duwono sing ora dono iki dhuwit lho kok iki. Dhuwit ora dono kok ngantuk eketan atusan. Apa? Iku anak kula wedok, Bu. Mulane kula niku kula tekok teng niku ngejane sae. Kok nek nggone dalan aja pira-pira nduk kula ngoten ngomong. Iya. Sing penting dibayar. Tenang, ora sak ngantuk. Tambahnya nek ngantuk sesuk bayaran ora bayar tak bayar dhewe. Alhamdulillah. Lah kula pripun, Kok? Nek jenengan mungkin cukup kalih nika. Ora entek rancakan sitok mawon kok. Lah nggih. Tonggo kula niku ora entek kok sik kemodo metok ora kabeh ya, Pak. Pripun to, Kok? Ngendikane kok ora entek rancaan sitok. Kula ki mesti yo larang tesanget lho. Sing paling larang. Nggih. Kula wis mantun pira, Mas? Kula Nggih. biasanya 7,5 juta. Masyaallah. Kayak kaya ngene lho, Mas. Nang Iki anu. Maksudnya 7,5 juta niku kula kepakon dilatih disa. Nggih, nggih. Mbak sinten, Mbak? Sing niki. Kula niku timbang rungokne ning radio ngantek. Nek niki dereng krungu swara niku kula dereng iso turu. Lah nggih sami kaliyan kula kok. Kula pun teko. Alhamdulillah hati kula pun nak nyos. Maklom. Aduh. Sing Iki yo, iki bongkokmu. Nyuwun sewu kok. Jenengan pun salim napa dereng? Pun salaman napa dereng? Dereng. Ya, salaman ya kan salaman. Maksud nomor. Malah matok mawon. Bayar ora, Mas. Mboten no. Ya. Alhamdulillah awet ono. Amin. Awet nang ya, Mbak. Amin, Mbak Sumi. Nggih. Alhamdulillah kenal Mbak Sumi. Mugi-mugi Kaya saya niku. Amin. Ditungake ya Nduk tadi. Amin. Moga-moga panjang yuswa. Amin. Ah, bilang kebutuhane ora bayar. Ya ora Repot-repot. Boten sarepot-repot, Kong. Saestu kula niki boten njaluk bayaran gombal lamo saestu, Kong. Nanti kula kok gombal lama boten kersa Mbak Tati. Alhamdulillah. Umur nandur telo Jawa-Jawa nandur kunir ora payu. Nandur porang saiki guyang-guyu. Nah, Apa meneh wong Bawang Sari masalah porange bunder-bunder. ageng-ageng iki kok. Kaya sing nandur lho. Nggih. Nandur ndok e tunggu, Kong. Tunjuk. Nggih. Oh. Nandur ndok e netes. Anu sesuk pinarak tenggene Mbah Sumi. Nggih, insyaallah. Lah ini penting ngajak lali lho aku ya. Lah iki Oh, sandur curhat iki. ya ning dikake ning ngarep lungguh jejer nggih tonggo kangen yo Mbak ya. Ya, jenengan kangen kula. Kangen tenan suarane Ya, tenan baik. Mbak. Masalah. Pun nggih bojo ya. Kula. Nggih. Enten Terang-terangan mawon. Enten mriki. Oh piye? Ora apa-apa ya Mas. Mboten napa-napa. Juga seni penting bayar. Ya, nggih. Jiwa seni niku nek umpami aduh ya Allah. Oh, Anak buntung niki. Mulai jalan ya. ya nggih. Bejing badhe dirone malih. Sing iki lho. Pesawat. Yo, kena enak lur iki. Dola-doli Mbah Semi suarane ora jajak penting aku nyentuh iki seneng kurang. Nggih. Ora 6 tahun Mbah Semi. Alhamdulillah. Jadi, Dola-doli. kita mulai. 1 2 3. Ambil suara. Ayo. Nani no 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 no. Wong kene jarane iki kuwi. Enggak sebenarnya ini loh. Mbak Tati. Siap. Nggih. Pekungkang
mekungkung lho kuninge kodhok nak mekungkung kuwi dereke wong wedok Puririn ngendikane jenengan mekungkung. alah kalian kok ora ngomong akhlak iki cari nih jelas awet tenan to nak kandhan aku wis ijin karo bojone ra apa terus diladoni mekungkung unine kodhok mekungkung karo mbah wedok lah napa lho niku kuwi raja wong pengkok lorek-lorek ulange kodhok wong wedok wedok wong Tuwek-tuwek nyamuk dur makhluk ngesok resik Ame
Sampai jauh
gerang. Sesuk wis Delegablas. bingung kok aku tanggung. Ala wong bose sugih aku kok jarang jagat. Mboten sat gagas, Bang. Kersane sing nom mawon sing gagas. Kersane napa, Bang? Wow, kudu asmara. Nggih, menika mau ngesakaken gluduk asmara. Kudu asmara. Jenengan bawa kok, sopi kok. Kakane kersane bawa. Bawa jenengan sak terus tak bareng bojomu ki lho, Nok. Anu nak. Nek bojone iki sing jan ngaku iki wis dihapus ya aku. Tenan iki lho lang iki. Jane wong iki Apa kok? aku lak perkara iki. Selamat tamu Bunang. Masalah. Ya nek bojone iki lho. Berarti sing tenan sing budi wani. Sing niku sing kanas. Belum napa ngawur. Ya Allah. Enggak. Nun sewu Pak Budi. Tiwas Mbak Sumi ini kok mau hati-hati mergo cedhak kula. Dikira bojo kula tenan. Pun tenang mawon. Malih kok. Ah, jangan dinding ini. Kaya nyebut anyaran. Bawon-bawon kepedhok kene ngedong ngantuk. Lah nggih. Sing ngendang anak lanang lho, Kong. Ngendang anak lanang. Anak lanang lho sing ngendang. Sing Pak Budi. nggih lho. Satu ribu lho. Goblok. Alah. Ojo. Wirang-wirange wong dirangke jeneng tak wirang-wirange. Ah. Bojone omahane bawa terus kakunge iki ngakon ra ngono. Lah, Kok nggih. kakunge duit entek njaluk anake ya Ki ya. Ya pas niku. Sip, pas pembayaran tak cepaknya nih kotak kae. Kowe njaluk piro kowe? Sepanjang piro ngene. Ayo maju jalan. Wis to bintang to. Alah gak nyapo, alah. Sebabnya wis jam 11 emang bobo. Aku nek bobo tinggal cewas nunak nunu. Nunak kuwi nunu. Boten bohong tak waktu Pak RT mawon. Pak RT ini budi. Etapnya Mbak. Nggih. Ya monggo. Pak RT. Pak Rete. RT. Ingat. Nyingkar nyingku alah kita tenagane ngantuk kabeh bocah wis tak kon metu rene metu padha bubuk kabeh wiwitane nyingkar nyingku lingsem yen mutan lelampahan kang kawuri tresno tulus nadyan ingku bukas
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Ditambahi ya Mas, lah kalau. Wes kita. Ya bonus. Aku tak pamit mau kowe teko. Ngaturaken agung panuwun Bagung. Lah biar macam. Mas, jangan Mas mana sinten Mas? Asmane sih. Mas Sumari. Kadir. Mas Kadir Dumari. Mas Sumari. J. Matur sembah nuwun Mas, mugi-mugi rezeki jenengan. Nuwun sewu. Nek kula sampun pinkalih. Amin. Niki mungkin kalau terus negeri nih Mas. Mudas. Langge. Jane kersane ditelas nih Mas. Telas mawon Mas. Jangan kasih sisa. Mesake Jangan kasih sisa. Sesuk-esuk kadang-kadang bareng bono isin sedina muput meneh. Terus dina lho. Ngatur barangnya diatur. Nah, Ojo kabehane nanggap tanpa prei iki lho cara ngendi iki lho. Salah. Sesuk isih sedina untuk. Wis ora tau ning bentuk sinten. Kena kan kecewane ngen sewu kula mboten tok mangke mboten saged. Ngarit. Kuat kula nanggap bar tapi memang awan tekane bengi iki. Sesuk wis ora kuat banyak. Nggih tenggene anu niku lho. Berarti sesuk ya siden gawan kotak iki mawon. Di katemi, di sempi, di jikem. Bukus mirah niku. Mboten sing bekase wonten Lah jane tak jengkokne ten mriki lho pangamurane lho padahal lombe nyemput jeblar piye. oleh tanduran nggih mboten Nggih wani. pangapunten lho pripun malih. Pun iki purba wasesa wonten Pak MC. Wong kula niku Tenggene saking MC niku. napa niku sing Mboten apa-apa. napa niku? Diagung ing Pak Sami. Musola apa? Bekal sampun tentu solas langkung seketik kali bakso kadang-kadang saking laras memandang kepareng lumeser kadang kalepatan kekirangan saking kaulo pribadi nyuwun agung Pak Sono ing Wasono nggih ing Wasono kadang kalepatan kekirangan nyuwun pangapunten ugi derek tetungak mugi-mugi keluarga ageng saking Bayi Budianto anggenipun gadhahi hajat mula kramakaken kang putra temanten kalih tansah pinaringan rahayu wilujeng tan wonten pampeng setunggal menapa ing Pasono wilujeng dalu wilujeng kepisahan ngantos pinanggi malih ing binjang mugi tansah pinaringana rahayu kang sami pinanggih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo lewung dipun aturaken. Iya Mbak Fit. Gimana? Iya no. Ya kali. Ya kok beda nana ya. Enggak. Bonusnya terne ora bayar. Ya iku tanggung jawab Pak Bun tak mun nang sing ngedan. Bayar malah. Lewong nggih Mas niki wau. Iki kan dito Mas. Dadak mriku. Ora sakono ae aja pene ora tak. Mrene ya lho. Cegah. Piye? Nek cegah lo sida nyanyi lho aku. Kene ora nyanyi. Tenan ya. Iki lairno omahe iki lairno. Ngantuk sesuk. Jare kok ngedaki. Tekan jarak. Ya, cedaki. Masa ki kok jasri. Sampai rasunggo nek omongane. Wis pedhot kok kene karo sing kudu kae. Dibaca lo to, Pak. Ngantuk. Lah ngantuk.